Ingkang kula takdimi ugi kula suwun barokah ilmunipun wonten pangasanipun almukarrom Bapak Kyai Abdul Rahim jamaah rasa ingkang dipunhormati wonten pangasanipun hadirin hadirat ingkang kula muliakan. Monggo, kita sekarang tuju akan langsung wonten langsung kehormatan. Saha kenayah budayanipun. Sehingga kita wajib matungkal ing menika majelis dalam rangka pengasahan akbar. Ustazah mbok pilih anggenipun namani badhe panjenengan mboten trek kalian derajat